kok isa-isane nglakoni Ngowo kowe guyu. kowe tak omongi lho iki kok karane Begawan Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon Jangkeping. Ngelmu kasampurnan karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. wis aja tok sebut meneh aku ndak guyu kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna nganti saka manut karo Begawan Durna kowe mentala mateni karo Petruk karepmu piye aku tak takon ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng Jarine Durna eneng. kowe iki gampang diapusi lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk arep jolke ngelmu nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya Truk mboten lho